Bismillahirrahmanirrahim. Terus nomor dua, saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat. Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami la ilaha illallah secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, mbah suluk, mbah seloko, mbah konos pokoknya. Orang yang memahami la ilaha illallah secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini rungokno tenan. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten nggih. Ketika kula maca nggih diskusi ini utawi perdebatane Kalijaga mbek Siti Jenar. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa, Kalijaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar, daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat yang mbok go sujud itu bentek. Mikir kan juga. Rugi ke sujud mbek bathuk mbek tangan. Jasad tem sok ben iku entek. Ora ana sing crita kowe nak sujud mergo jasad itu mok sok ben dadi bang. Bang. Lah nek ngono sujud ning hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rohom iku lho kon sujud mbek pangeran. Nek sujud mbek fisik ku rugi wong fisik sobanan. Mikir kali itu. Wong bolak-balik kali Joko iku mantan wali preman terus jak debat pusing. Siti Jenar tau belajar tasawuf ning Irak. Sing jelas sing mulang gak sadar wong ora menangi. Wah, ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, la ilaha illallah itu ya wahdatil wujud itu, innalillahi wa inna ilaihi. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni innalillahi wa inna ilaihi rajiun, saiki Ruhin wis mati. Mati itu balik ning pengen. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada, cara ilmu hakikat kan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruhe ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasade ruhe. Tersiksa dulu. Aku ape mangane kudu kerja piring Jepang tersiksa roh. Adol roti mau tersiksa. Misalnya kiai ape mangane dadak kudu pidato 2 jam bareng tersiksa. Roh iki napa? Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho ini tenang, ilmu tak warai ta bener. Lah kula boten. Sampeyan bejo lho guru waras maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama ngrasake sampean wis ning ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lan ketika sing aran hikam, wong ora tau mukasabah ora usah dadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasabah. Biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan sebelum sampean sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Ya, roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad, dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya dia mangane kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat roh gak butuh. Ya ora butuh Gunung Kidul barang, kan roh ora butuh rabi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nemplek jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah, wa inna ilaihi juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatil wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Roh sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik ndak ono kerja dasinan. Ana nggo proposal ruwet to, roh ku melok. Paham gitu? Kita di roh ku napa melok ruwet. Lah roh ya tersiksa, aku ora butuh mangan, ya ora butuh proposal, bocah ngalor. Itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal, muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, "Kamu jangan nangisi saya ini mau pesta, saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya. Saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam sing rusak, sing fana. Alam sing fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya." Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil ngono iku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatil wujud, kena Jawa, Yogya, Solo kok ada niku jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen, Pak. Nek iki tak terangno detail. Jadi bathuk mesti iki nggo sujud kan niku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti? Rugi kowe. Jadi ya gentur. Lah kali siapa mantan preman jak debat terus kowe nak ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah debat ilmiah ra iso. Premane kumat. Ya ta preman jak debat ilmiah. Ngono ku model. Kali Joko ya ora salah, dhisik Sayyidina Umar nggih ngoten. Soal Umar sahabat top, lha isih debat atau milih tak patenane ya Rasulullah. Gak iso dene ilmiah. Mantan preman pasar Ukadz terus jadi sahabat top. Debat yang milih mate. Ini wonten cerita, wong Yahudi jaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa. Sengketa duniawi. Bar iku takok ya Ali. "Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang, cara kowe pilih." Ambek Ali dikai keputusan persis Kanjeng Nabi. Cek mamang neh takok Umar. Takok Umar, "Aku mau sing gone Muhammad, gone Ali dikai keputusan kok mamang, Mar. Cara kowe piye? Ya urusan dunya." Entah ini terus. Entah dia mlebu dua Pak. Wong diputus Nabi ora marah. Badak mati. Gawe. Mereka mantan apa? Nah, cara mantan intelektual atau intelektual kan ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi. Ya, kan bareng cara Ali ya sederhana. Gak percaya wis kandhane. Ora percaya Ali tak kandhane. Lah ora mbok pateni. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora sido Yahudi Muslim. Nah, Ali itu Gus Dur. Lah Gus Dur ora beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses, sing niru Gus Dur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses, wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita dadi kiai wong pinter, Pak Yai santrine pacaran. Wajar jangan anak seni wedok. Wah ruwet. Terus malah dalil zinalina subuh syahwat minan. Piye pondok tanpa pelaturan? Paham ya? Ruwet apa? Mulane aja geman, iki kiai pinter temen-temen aja geman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing gampangane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung, sing ana rasane lha donya ana napa? Jadi nak meguru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Mulane sing mon nggih. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar tuh masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka napa? Betapa ndak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah kemudian sekarang sampean tak tanya misalnya, ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wama mati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, "Ya Bilal, Ketika murid-muridnya nangis mergape mati, ya. Bilal ge seneng ae. غدا نلقى الأحبة محمدا وحزبه. Ya nak mati malah seneng tuh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatil wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Hallaj. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke, Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih kula bolak-balik, contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuang. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuang. Tapi kita tidak bisa membayangkan pisang dari awal tanpa nopo? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ra sido dadi nopo? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini gitu. Mulane penting ngaji wali-wali syariat sing pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jelas diomongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari Pangeran wis pirsa, kowe nek klambi Pangeran ora temtu ora ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting tuh nazarullah, kenapa kowe klambenan barang? Wong kowe klambenan ora, Pangeran tetep pirsa. Nyatane di Jenar nak mulang nggih coba klambenan nang intine napa? Dinya ada nambah Sunan Bonang. Nak kowe percaya kabeh nazarullah ora usah napa? Klambenan. Tetapi teori ra usah klambenan iki dinggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat, ciri utama ya ora klambenan tenan. Lah ruwet to. Lho iki tenan iki cerita, iki pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud.